Sampak sono. Ayo kowe munggah. Kowe iki nyapa? Nganggo mic. Tak kei wektu 10 menit ora lucu ora tak bayar. Oh, babar pisan ki. Oh, alah 8 wulan ki lambiku ngantek sawangen lho. Dikira aku sedih lu apa sedih? Malah seneng aku. Lho, Aja-aja aku kok dihapusi janang. Iki mau. Gang 11 menit kula pun. Piye met iki? Lagi ki awake dhewe tantangan ndagel 15 menit. Kudu 10 menit. 10 menit mboten masalah, mboten masalah. Apapun keadaan kondisinya kita harus mengikuti apa anjuran dari pemerintah. iya no? Hidup pemerintah. Ya. Lho kok iya tok lho kelurusanmu kok apa kok Disiarke langsung Sigit Channel. Oh nggih, alhamdulillah. Dangu mboten kepanggih jenengan, Pak. Alhamdulillah saniki panggih jenengan. Oke. Sugeng dalu Kang Bagong, Kang Gareng. Malam. Malam. Wah, malam bareng sakniki nganggo bahasa Indonesia berarti niki. Urung lucu lho kowe iki. Anu, Laku terus. dan gage lho wis 2 menit lho. Lah aku lagi muntup-muntup donga sithik lho wis bar ki. Ora apa-apa ya paling gak awake dhewe ndongakno lah. Mugi-mugi masyarakat mriki ugi Masyarakat perangkat iki getas mriki. Lah iso. Ugi paringono slamet, sehat, seger waras. Piyayi mriki dongane wis kathah. Amin. Ndang amin Ibu. Kowe kudu ngerti, Pripun, Pak? desa ngendi wae sing nganani sedekah bumi, ngadani sedekah bumi, insyaallah kali saka rubeda. Amin. Amin, amin. Desa Puntimon sing sedekah bumi luwih wayangan niku corona ora iso mlebu mergo niki wis dibetengi para luhur-luhur wis padha nyekseni bengi niki warga getas kalis saking corona. Amin. Ngono. Gara-gara corona rumah tanggaku ape hancur corona. Lah kok iso lho? Gara-gara jaga jarak kuwi. Malam bengi-bengi malam Kamis dek malam Jumat kuwi. Kok iso? Aku lagi buka lawangnya stop. What happened my wife? Aku ngono. Wah. Do you the congornya? Gak oleh kumpul kowe. Gak oleh kumpul 8 wulan bah bojoku dindi tanggoku. Alah. Wong sing enek corona iki aku wis blas. Enek corona, renek corona santai. Wah, santai kowe. Aku wis paling los. Ekonomimu cukup kowe. Lho, ora masalah ngono ki aku wis ora tak pikir. Weh, Dadi donyaku ki wis alah tak sampingno tok. weh. 8 sasi kepungkur ke aku sempat dipethuki wonge tuwik. Weh, sesepuh. Tuwik saking tuwik ra iso apa-apa meneng. Wah, berarti lempok kuwi wonge. Enggak, ya tapi ngomong. Ngomong karo aku. Ngomong piye? Le. Sok kowe jamane bakal nemoni. Apa to, Mbah? Wonge Cerita ngono. Aja kaget kowe sok mben eneng sing jenenge sepi mampring tanpa gending, gelang gembuyu tanpa guyang-guyu. Kuwi bakale artine apa? Artinya apa? Ya iki tibake. Sepi mampring tanpa gending iki wayang ora oleh izin, campur sari ra izin awake dhewe ra oleh tanggapan. Bar kuwi diomong, yen kowe ngadepi kuwi kanthi sabar, kowe bakal kantuk kamulyan. Ngono lho. Dadi golek sandang pangan bar corona iki gampang. Ngono berarti kowe wis diparingi gampang. Heeh. Kowe kepanggih dapan kuwi? 8 sasi. 8 sasi. Aku pedhokno wonge, Met. Aku pengen njaluk donga. Wis mati. Wis mati. Lah wis mati nyapa kok mau critakno ku lho omong. Tapi pesene kaya ngono. Pesene apa kok niki saderenge nggih ngaturke alhamdulillah nggih Met. Nggih. Saged kepanggih kalih masyarakat Getas. Nggih. Ugi para penontone wau ora kok kene tok tibake Met. Ngendi? Kok daerah Jawa Timur padha nyarterelep. Oh iya Bojonegoro pecinta wayang. Wayang terutama dalange Pak Igit ini luar biasa. Sikit lover niku kathah. Heeh sing nemen mau enek sing nggawa dam truk. Mendek ning parkiran dijombat. Kik aku ya. Wijane wong apa wedi lho. Rembo kok nyatane ben ringan ngono cirine kok alhamdulillah. Dongamu apa Met kanggo masyarakat mriki? Nah, menika
acarane napa niki? Sedekah bumi. Sedekah bumi. Mugi-mugi masyarakat Getas menika antuk anu napa niku kan napa anu umpama kowe kene piye to? Oh, alah ketok kok pinter tibake kaya gedabrus kowe. Aku ndredeg kabeh nak pisanan. Lah nyapa kok pisaran ndredeg kowe? Paling gak bar kowe lah. Nggih mugi-mugi masyarakat mriki diparingi rezeki Ingkang barokah. Ya, diparingi seger kewarasan. Seger kewarasan. Enggak anggenipun pados rezeki paringi Anggenipun lancar. pados rezeki paringi lancar. Terusno. Pun. Pun niku mawon pun cukup. Kowe rong tau dicipok banci kowe. Gum. Dene tak cipok. Lho, ayo kowe banci to, Dok? Nggih. Kowe banci to? Mboten kula mbetok banci setunggal. Nah, ya aku angger salin kok nglidis saya kowe. Widis piye? Alhamdulillah awake dhewe ngaturke sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa. Nggih, Pak Sugito. Pak Sugito. Alhamdulillah. Nggih. Pun kepanggih kalih Pak Sugito. Sampun wilujeng dalu, Pak. Nggih, alhamdulillah. Endi Pak Sugito? Wis to sing penting tanggapan kok Mbas. Anu kok anu. Lah kok ringan men kowe kok ya dingerteni Wilujeng dalu, Pak Sugito. Sing pundi tiange kok iku takono ora. Wilujeng dalu, Pak. Endi. Pak ngaku, Pak. Lho keso. Pak aku Pak piye kok Lah kowe apa ya wis ngerti? Pak Sugito menika ingkang ngagem pundi napa masker merah putih menika Bapak Sugito. Wow, ngawur. Nggih, Pak. Ngawur. Wilujeng Ngawur. Wis nggih, Pak Sugito kiyaine tesih nem. Lho, tasih nem. Weh. Nyuwun sewu ingkang pundi Pak menika? Pak Sugito. Pak Sigit kok banter men ngene ne. Nyuwun sewu, anu jenengan alon-alon mawon, kula mboten patos ketingal nek jenengan kebanteren ngoten kula mboten. Ingkang pundi biyayene Pak Sugito? kok ora lembok tek ngono Sing kan. nganggo bathik, nganggo peci teng jero. Oh, wilujeng dalu Pak Sugito. Kok oh wis ngerti? Nggih, ngangge bathik niku to? Heeh. Nggih to? Sing di bathik apa warnane? Lah nggih bathik napa? Ayo. Iya. Ayo bathik napa jenengan nak ngertas? Bathik sing ndi? Alah, wis pokoke nggih Pak Sugito. Bakune matur nuwun karo Pak Sugito. Lah, nggih, matur sembah nuwun. Panyun pangapunten dhumateng warga masyarakat Getas lan sakiwa tengenipun menika mboten nganti kaya biasane, mboten nganti Oh ngaten. esuk ada batasan waktu. Oh, nggih, karena kita mengikuti prosedur aturan yang dari pemerintah. Betul Nggih. sekali. Ini nak kanggo Sekawit mau sadurunge wayangan mulai aku wis mlebu ning jero rundingan. Pripun niku? Mau wancine diperpendek, mau jam 12 kesepakatane. Lah kok dadi mundur neh. Ha iki. Ini ya ora apa-apa ya wis lunas aku wis. Oh, alhamdulillah. Lah kula nderek sinten iki? Ya melu aku. Oh nggih, kula nggih wis lunas. Kowe melok sapa? lah iya kuwi lho. Piye? 15 menit iki melok sapa ki aku? Coba presidene tanjange ya. Lah ngoten langsung Kabeh. presidene. Oh, kabeh langsung. Heeh. Piye nggih? Kecuali Bu Jujun. Oh nggih. Sedaya. Heeh. Jiro lupat monem. Nah. Slindur songo. Nah. Lagune judulnya Pak D. Tamren. Dudu sanggar seni. Wah, iki lho ape didu mbek kene. Kok didu piye? Papat musa loro. Nah, Siro lupa. 5. Oh, 5. Ah. 5. Panca tunggal, panca 5 tunggal siji. Kuwi 5 ki kekuatan yang super power. Super power luar biasa. Kuning. Ketimpul. Apa kuwi? Gak kuning. Oh alah, nggih langsung gangsal niki nggih. Langsung 5. Nggih, langsung 5. Coba kaya ngapa Mas Rangga? Dublo kutha. Yo, Pak D dados. Sing komak, jekete.
kuwi lagu Pak D, kuwi lagu Pak D. Wah, menika nenggo wah nggih. Aransemen anyar. Kok aransemen anyar? Ha nggih. Wah, po enak semangat iki. Sing ngendang potongane anyar ki ketok ganteng lho. Siapa sing ngendang? Ah, Mas Rangga. Iya. Wis luar biasa malah ketok ganteng biyen rambutnya gondrong lho, Mas. Kowe ngerti sing motong sapa? Sing matang. Sing motong kuwi sapa Wira? Sapa? Tukang potong. Ya umum, piacok pisan Lho kok. bacok piye sing apik lho, sing apik lho kowe ora ngerti piyayi mriki lho kowe iki. Piye? Sing halus. Kowe cake kok modele kok kudu grusak-grusuk rene rada rene. Lah, madhep syuting. Wis madhep ket mau. Kowe ning kene luar biasa. Pacaran tapi kok beda dina iki, Mat ya. Kita piye lho? Alam gawe alis kurang kandel biasanya kok wandel kaya kaset masjid ngono, saiki kok beda. Lah wong padune kowe ganteng aku kok. Lho, sorry ya, Met ya. Sing njaluk foto Aki kowe. Wah, akeh sing nanggap barang-arang. Sing njaluk foto akeh sing nanggap parang-arang piye. Nyatane mbak-mbak ning kono njaluk foto aku, ya Allah aku pengen foto mbek Cak Dodo. Suwe-suwe tak cedhaki kok malah kaya Amarzoni ya ngono. Oh, lah kowe ra ro bar kuwi wonge rono foto dihapus terus wonge mutah kok kan. Apa aku ki kaya jijik-jijikan ngono to piye kok mutah piye kok alhamdulillah awake dhewe teng mriki Met. Kowe wis tau rene ta, Dok? Anu lagi iki aku. Kudune apal wong tangga kok. Tangga ndi? Lho lah ya Mbak Roma mbek kene edak to. Ya edak, lah edak neh kowe. Lah endi wong kene Jenegara kok. Jenegara apa wong kowe Kapuan ngono kok. Ora ngakoni kowe. Tak kuwaplok wonge ndelok lho kok. Sapa? Sing penting kok bar iki awake dhewe terpayangan dhewe ning mobil, aku mayang, kowe sing ndagel. Siap. Kowe ning nguriku, aku sing nganggo blangkon ngene iki nyopir. Kowe tetep ndageli aku, mergo kontrakmu sih ngantiku. Nganti susul ora tak bayar. Boten klausul, Pak. Tenang. Aku pengapesanku bayaran asine. Iki bar iki ngevlog awake dhewe mubeng-mubeng. Oh nggih. Mubeng-mubeng kutha Sige channel, nggih. Cak Koma channel. Nggih. Karo kowe duwe channel ora, Dok? Mboten gadah, pun kobong. Oh iya. Ngevlog live dagelan kecilik. Mubeng-mubeng. Ini sampai mana Pak Dodo? Oh ini sampai Nglebok. Oh ya belok kiri. Siap, sing diapali kok nglebok tok. Iya, Nggih, Pak. nggih matur nuwun menika sampun di WA saking Pak Sujudi, Pak Polsek. Saestu niki, Pak. Nggih, saestu. Ya ampun. Mas matur nuwun, Pak. Piye lho Pak, lagi melu pisan kok kaya Serapo? Aja ucul sik nganti ucul Pak. Alah, mboten kula ngeten iki. Yo, oke santai. Monggo ditanjake Mbak Sulis. Oh sik. Mbak, mboten. Ora ro WA-ne kowe. Pripun? Incerem kok Mbak Sulis. Pak mbok sitok lho Pak kok Ya umpama iso ya engko bar iki sik. Nggih. Engko isih ana togog bilung. Oh, ngoten. Iki Petruk Bagong ku ana togog bilung. Lah, ngono lho. Ucul sik. Ancen nggih kahanan dados awake dhewe mengikuti apa dawuh dari kepolisian. ya wis apike. Lho, Bapak Semar ngopo kae?